nang lingkungan warga kene iku con meden-medeni warga. Kowe jenengane sapa? Ya. Nene rila nene kayang nene kuto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berjumpa lagi dengan kami MSC Mbah Soleh Channel dari Banyumas, Jawa Tengah. Pada malam hari ini, kesempatan yang baik ini, kami segenap kru dari MSC akan menghadirkan, memediasi ini makhluk gaib yang sering menjelma menjadi sosok nenek-nenek. Ini terletak di Komplek Watu Gede. Ada sebuah perjalanan dari bawah menuju Watu Gede. Ini sering orang, warga dan sekitar menjumpai itu hantu yang sering menyerupai menjadi sosok nenek-nenek. Begitu pemirsa, marilah kita simak bersama acara mediasi ini. Sebelumnya akan dipandu sholawat oleh Mbah Soleh. Monggo Mbah. Shallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sholli alaihi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashhini zalimin bi zalimin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashhini zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oke, terima kasih pemirsa semuanya. Selanjutnya marilah kita saksikan langsung Mbah Soleh akan menghadirkan makhluk gaib tersebut. Monggo. Kami ucapkan selamat bergabung dengan kami buat para pemirsa yang selalu eksis maupun yang baru hadir dengan kami. Jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis pemirsa. Ya, inilah pemirsa akan segera kita hadirkan. Dan nampaknya ini udah berandang berinding ini bulu beduk saya pemirsa. Dan coba seperti apa nanti. Nah, inilah segera masukkan. Paling gremlin loh. Ini sepertinya agak ini pemirsa. Semutan. Tadi kamu muat? Subhanallah. Inilah Mas sudah menghadirkan. Aling bali maning ora eling. Nyanyi apa ini, Mbak? Sing eling ora bali maning. Sebenarnya agak lucu nih pemirsa. Iya. Ngapurane, Mbah Soleh ngapura ya. Jenenganmu siapa? Jenenganmu. Kok siapa perintah aku? Hah? Ora jenenganmu siapa? Hah? Jenenganmu siapa jenengan? Goletna kembang 5. Kembang 5 nggo ngapa? Oke. Kowe ya sing sering keton
nang lingkungan warga kene iku con meden-medeni warga. Kowe jenengane Eh sapa? ya. Nini rila nini kayang nini kuto. Jenengane ini gayang nenek kuto. Iya lah kowe panggone nang ndi? Manggone nanti. Panggone nang ndi kowe? Ya. Gue kono gue. Nang ndi kowe? Aja takon bae. Hah, ya. Nini kuto. Jenengane. Iya, dadi kowe sing kan meden-medeni Wong sing liwat pada liwat nang kene ya. Watu gede. Arep pada repek ngaras Solo mengkebon kowe jane ganggu. Ora dempani. Lah kamu apa? Hah? Mbane apa? Empane apa? Sajen kembang setaman karo Apa? Lah kan ganggu maning ora? Ya. Si kebri. Lah aja kan kowe aja ganggu kok malah ganggu maning. Kowe aja ganggu warga kene. Dadi mulane kowe teka kena tek jiot kon maring ngene. Kowe aja ganggu. Salaman. Iya wis. Balas. Wis. Ya mulane kowe arep bali apa ora usah maring njaluki kembang dan sing warna-warna. Iya. Ya. Kowe iki kudu ora kena ganggu nang lingkungan kebonan kene. Wargane ndak kena wedi pada maring. Aku. Kok aja ngatur aku. Iya, tapi kan kudu ora kena ganggu menungsa. Kowe nang omahe bae nang kana aja maring wong lah. Wong pada saat diganggu kesurupan kowe kepriye karepe. Ayo. Pada meriang. Sing nyajeni aku sapa? Hah? Ya sih kan wis ora ana ora sing gelem nyajeni. Dan si kowe sik ora gelem balik. Kowe tak bakar rumahmu lho. Ayo kepriye arep? Kok sapa? Aku kuwe Mbah Soleh Banyumas. Ayo arep kepriye kowe? Ya, kowe arep bali apa ora? Arep kan ganggu wong apa ora? Wis tak takoni iki, iki deleng rasaken iki. Aja. Ayo. Aja. Ora iki ngerti ora kowe iki iki? Iya. Apa iki? Ayo. Iya. Ayo. Ora wani. Ya kowe arep bali apa ora? Gayeng ora wani. Iya kowe bali mulane. Kowe tekne tek kowe. Kono aja ganggu wong. Gelem apa ora kowe manut ora karo aku? Nene goto ora wani. Oh, Karo nene. kok. Ya wis mulane kowe aja cokan ganggu menungsa. Paham ora kowe? Cobi Mbah ditangledaken Iya. pun niku napa tering dangu-dangu mriki napa tering. Kowe nang kene wis suwe purung? Oh wis. Oh wis. Ket kapan? Wis pirang tahun kowe nang kono? Lah wis 10 tahun, ha. 10 tahun. Fotonya wingi. Bene wingi. Wis lho we. Oh wis luwe. Ya. Ya. Kowe ndek bojoan kowe lanang apa wedon sih kowe? Goto lanang. Wedon. Wedon. Oh wujudmu wadon. Oh. Wujudmu oh wadon. Wedon. Oh kaya gue maksudnya. Jadi kan sing cokan nang kono kuwi nggon sebelah kono ngisor kuwi cokan. Ya gue Kowe bojomu. Oh iya wis. Ya wis. Berarti anu bojomu kowe ya. Jadi kowe manggone kowe iki ana pecan ganggu wong maning ora? Kowe sep takoni. Njaluk diempani orang ganggu ya. Ana nyop ora ngempan-ngempani kowe. Kowe golek empan dewek. Dan jek ora gelem bali awas ge. Arep bali ora? Ya ora wani, goto ora wani. Ya iya mulane kowe bali aja cokan ganggu wong. Nangis tenan. Oke, wes kowe bali ya, aja tak balik kena ya. Aja cok ganggoni wong nang lingkungan kene, aja cokan metu-metu, kowe golek empan dewek. Mbah Soleh ya ora ngempani kowe, warga kene ya ora ngempani kowe. Kowe pokoke kudu bali nang kana aja ganggu wong. Ngerti ora? Ya lah. Engko panek ben orang kowe ora tek. Nggih, nek ben kuwi nggih, nek ora gelem bali. Ya wis nek kowe wis gelem manut ora gelem ora ganggu wong kowe tak balik kena maning. Temenan, janji temenan. Iyalah. Iya bismillah.
Pemirsa, Mbah Soleh sudah mengembalikan makhluk gaib tersebut. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqani amalan salihah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, al-fadayaji radal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Oke, terima kasih pemirsa semuanya. Mudah-mudahan apa yang kami tayangkan bermanfaat. Demikian tadi kami menghadirkan makhluk halus dari perjalanan menuju Watu Gede. Itu ada tadi sosok yang sering menjelma menjadi nenek-nenek, itu hantu itu. Alhamdulillah telah Mbah Soleh netralisir, dan mudah-mudahan kedepannya dia tidak mengganggu kembali dengan warga sekitar yang repek dan lain-lain. Oke, terima kasih pemirsa. Dari kami cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.